Mangan gedhen ning Rawa Pening. Iki lokasine cedhak rel kereta api, tapi aman. Rel iki mung kanggo kereta wisata saka Museum Ambarawa tekan Stasiun Tuntang. Lah iki walit penampilane malah beda dhewe. Gendheng iki mau wis rada awan, dadi wektune ya molor lumayan dawa. Iki acarane dimulai dhisik. Masih yo kanca-kanca sing liyane rung padha teka. Mergane iki mau barengi Jumatan, dadi ana sing rada molor mundur. Lah iki ndelela ana sepur lewat. Acarane terus dilanjutke tukar kado. Dadi bentuk lingkaran ngene iki diubengke karo diiringi musik iki. Sing lanang iki sing nggawa kado mung slamet dhewe iki. Liyane rada nggawa kado jan celeneh cah iki. Acara tukar kadone wis rampung langsung dibubar. Lah iki kadone koncoku tak buka dheweke mau nggawa nampan gedhi entuk apa iki. Lah jebule entuk ijol gembes. Lanjut salam-salaman halal bihalal wong isih sawal iki. Nek Rawa Pening kene iki pemandangane jan jostis tenan, dikelilingi gunung karo ana kereta api lewat ngono kuwi. Sing salam-salaman wis rampung, lanjut madang. Nila bakare sak tampah tenan iki. Lah iki mahar sing ngladeni cah lanang-lanang njupukke sego sak lawohe. Sambel terasi, lalapane keninggir. Wah, mantep. Lah iki walit lalapane kerampok tenan. Dheweke seneng ijo-ijoan. Keninggire mentah disikat dhewe. Aku ngambek ra diomani iki. Aku sing nemeti ngambek ngiler iki. Kayane suweger tenan. Ya wis bar iki gentenan aku sing modang.